Jenenge Lintang, bocah wedok kelas 12 sing urip ing desa cilik ing pinggiran kutha Kediri. Bapake mung kerja dadi buruh tani. Kerja panas, udan, uga omah tetep bisa mangan saben dina. Lunga nalika isu embun isih kandel lan bali sore karo awak teles keringet. Masya lahir saka keluarga prasaja, ora tau nggawe Lintang iku minder. Saben dina dhek sregep sinau lan aktif ing organisasi sekolah. Ning sisi akademik, Lintang ora tau kalah. Dhek tansah ranking siji terus ing kelase. Prestasine iku gawe dhek mlebu kuota eligible kanggo daftar kuliah. Lintang duweni impen sing katon prasaja nanging sejatine wigati banget, yaiku dadi guru. Saka isih cilik, dhek wis seneng nulungi kanca-kancane kanggo ngerteni pelajaran. Kanggo Lintang, guru iku sosok sing bisa mbentuk lan nuntun masa depane wong liya. Nalika enek pengumuman SNBP, jenenge Lintang mlebu daftar sing ditampa. Tangane gemeter lan matane mbesungut. Impen sing wis digawa saka SMP koyok meh nyawiji. Nanging nalika dhek nduduhke kabar iki marang bapak lan ibune, suasanane ora koyok sing dikarepke. Bapake mesem nanging mung sedhela. Sawise kuwi, bapak ngomong, "Nduk, bapak bangga banget. Ning kanggo biayane, bapak durung kuat. Kahanan omah saiki angel. Ibumu uga butuh obat saben minggu. Bapak ora pengen kowe kepikiran yen kuliah malah gawe bebane bapak lan ibu." ora mung saka keluarga tok, tangga-tangga uga asring ngomong sing nyelekit. Lintang ki pinter, ning Lintang cah wedok, kuliah larang gawe apa? Ngimpi yo apik, ning kudu ngerti kahanan. Sarjana, terus piye? Akhire yo ning dapur to. Lintang krungu kabeh. Masya macak ora peduli, tapi atine panas lan sedih. Kok cah wedok ora oleh ngimpi? Kok masa depane kudu diatur wong liya? Lintang luwih milih ora nyerah. Dhek nyoba dalan liyane, golek beasiswa kip kuliah. Dhek nglumpukke dokumen sekolah, foto-foto, surat ora mampu lan mriksa syarate saben dina. Yen iki pancen dalanku, Gusti mesti nduduhke cara. Mung kuwi sing tansah diucapke saben dina. Nalika bengi, ibune nyedeki lan ngomong lirih. Duh, rasah nangis karo omongane wong. Iku ngerti hatimu kuat. Ning, nek pancen apa tenan, mandeko ora kudu dadi guru. Awakmu bangga anak kesayangane ibu lan bapak. Krungu iku, Lintang nyekel tangan ibuke karo ngomong, "Ibu, aku pengen dadi guru. Aku ora pengen uripku diatur omongane uwong. Aku pengen bantu bapak, ibu lan masa depanku dhewe." Saiki, sing dilakoni Lintang mung nunggu kabar saka beasiswa. Saben HP muni, jantunge langsung deg-degan. Kabeh wis dilakoni karo Lintang. Gantian Gusti sing maringi dalan kanggo Lintang. Dhek uga terus sinau lan maca artikel saka internet. Meski durung dadi mahasiswa, semangate ora tau surut. Senajan kahanan omah ora ndukung, senajan akeh omongan sing nyelekit, Lintang ngerti siji perkara. Yen dhek ora nglawan kahanan, sapa maneh sing bakal ngangkat masa depan. Cerita Lintang durung rampung. Apa beasiswane bakal teko? Apa Lintang bisa mbuktekne yen cah wedok yo pantes dadi sarjana? Dudu mung dadi objek bahan omongan wong. Jawabane isih kabur. Nanging siji bab sing wis cetha. Lintang wis wani nglawan watesan lan anggapan lawas sing nyekeli masa depane bocah wedok. Senajan dalan peteng, Lintang tetep mlaku. Merga dhek ngerti, impen iku duduk perkara gender, nanging perkara tekad. Impen dadi guru ora mung kanggo awake dhewe, nanging kanggo masa depane keluargane. Berjuang